Oh, masih ngantuk gini diajak main judi. Tumben bakatnya sih. Aduh. Ngasut. Ngasut kalah ora apa-apa. Waduh, waduh banter-banter, guys. Pasangi digenahi. Pasangi ora siji yo. 6 lagi. 6 iki ora siji. Pasang sih, dirampungi. Pasangmu mana pasangmu? Jokre buka nu. Untuk luar nih. Jokre, jokre. Wah, sip. Rana kopi tuh ini. Oh. Aus sih. Ngopi. Oh, saya tak suhu. Aku belum Terus nah, langsung ini sendiri. Misi Pak Kades. Apa? Misi Pak. Okay. Ini ada surat perahlian tanah. Surat apa? Dari Mbak Krispaso. Krispaso? Iya. Krispaso ini bola bali adol tanah ini. Lu ngopo ya duitnya? Mungkin buat usaha. Ada kartu ya, blok. Lumayan komisinya ya, Pak Kades. Uangannya. Saya jilid, jilid. Tak, rampung ke. Iya. Wis mati kabeh. Wes dah. Wes banget. Wah, telepon. Telepon Pak Kades. Aduh. Si. Halo. Bibi. Omong wae. Aku lagi rapat neng dinas. Raiso diganggu gugat tekan mengku jam 7 bengi. Nah, wis ngomong ngono wae. Ngomong ngono wae susah. Wis. Tutup. Ayo Pak Kades, ini dalam Pak Kades. Dinas perkerjaan. Tanda tangan ini sih. Apa iki apa? Apa-apa? Surat perahlian tanah. Wis diwaca urung? Udah. Ono amplop iki Pak Kades. Wah, lumayan Mbah modal. Wah. Wis 7 jam tolong amplop wis kebak kuwi. Ha iya, ana 7 jam wis Pak Kades. Administrasine wis beres, Bu. Udah. Yakin? Udah semua. Sing dienggo anu operasional? Udah semua. Penane. Komisine piye? Ha iki. Komisinya aman. Aman. Seneng Pak Kades iki. Amplopnya tadi kamu. Amplopnya tadi jipuk gimana? Makasih ya Pak Kades. Ya. Orang senyum ya Pak Kades. Ganti. Amplopnya. Amplopnya kok orang ditinggal gitu ya? Tinggal aja amplopnya. Yang jeruk gue amplopnya. Amplopnya yang map gue mau dikeke. Oh iya. Lali Pak Kades. Artis lintut deh. Wah Pak Kades. Oh no. Wah. Pak Kades itu ya. Pak Kades itu anak buah itu juga. Pak ngelintut. Wow. Lalih. Pitung jam amplopnya setel. Pak Kades. Ayo mulia tenan. Tadi Kades ora sedidik biayane, Bro. Wis kowe kuwi. Ayo Pak Kades menan. Sing penting iso nyate Pak Kades. Ampang. Aduh, cocok iki. Ah, terus kopine piye iki? Wah, dongak to iki. Wah, kalah iki karo kopi. Sing mau wis entek. Nduk. Dewi Nurani. Nggih, Pak. Nduk. Enten apa? Iki wetange lho, wah iki kok biasane ngono lho kok lali lho. Nggih. Wis ditangen lho. Gedhe yo Dewi iki. Pak Kades. Ya semester 7. Wah. Sopo? Sopo? Dewi. Dewi. Anakku. Masa ora lali opo piye Pak Kades? Wah. Es narik iki. Itu cekel-cekelan kabeh. Wih.
Wis gedhe kowe nak? Manis e. Kok suwera ketok nang ndi kowe nak? Kuliah. Oh. Monggo niki kopine riyen nggih. Ini dong. Nak, nak. Iki tinggal tuku apa sih? Wah, bagus. Berapa pulang tinggal? Gue jajan dia nak ya. Sosial teman di Pekade sih taruh. Biasa dok, butuhkan pupurmu. Sese, gosi, wayai, gini. Ah, rampung gue. Mangke pisang goreng kalih kacang nongkone. Oh, sing anu kae. Oh, nongkone ojo. Telone, wis. Kowe kok sapa ning ndi, nak? Kos apa neng di? Buatan kos papan. Oh, balik ini nih? Aku orang ngomong-ngomong tau kang. Mangga. Gak nak gede kok ya. Wes kowe. Iya. Kowe bapak wis sedo menang aku nutup lho. Ya nak, lho disambangi. Ampun. Wah. Kulo-kulo anake lekowo bapake kalah meneh iki aku. Iya mangane. Amplop isi pirang-pirang kok. Cuk iki. Badun arek meneh. Badun. Monggo. Jeneng Pak Kades niki dipenggo rombongan badhe dilek Mbah Alek ning Pusmas. Alek sopo? Alek Kalalu. Waduh, Alek Kalalu. Nggih. Pakai iki mangsa kuwi wong ming lara-lara bae wis. Sesasi iki wis ping 7 iki mangsaku ditiliki. Terus niki pripun, Pak Kades? Ngomong wae, aku lagi rapat ning dinas, ora iso diganggu. Aku rampunge tekan jam 11 bengi. Wis 7. Nggih, nggih. Aku melu wae Pak Kades. Nggih, monggo. Ora. Iki teruske sik aku. Kuwi biyen ora jomblang kuwi. Aku lagi kalah iki diteruske sik. Aduh. Ora ngoten niku, Pak Kades. Ora Pak Kades. Nek carane ngoten niku lan jenengan sok nek pilihan pripun. Kowe iki ndo meneng wae. Kowe iki ora ngerti. 18 pedukuan iki wis tak kondisikan 23. Dadi kowe iki nek ora ngerti kentang kimpul iki ora usah do ngatur. Dong ora. Mpun nek pun ngoten niku monggo-monggo teruske wae. Aku tetep nyusul ya Pak Kades. Ora iso. Ora aku lak kalah. Ya wis. Ayo. Piye iki piye iki? Pak Kades iso melu piye? Pak Kades iki ra iso melu. Ra iso melu. Sibuk. Nek sesuk ana pilihan meneh, Pak Kades ora usah dipilih. Setuju. Setuju. Terus iki piye iki? Kok le abot main tinggal wae. Wong sosial lo ora gelem melu. Kades sapa kaya ngono. Ayo mangkat tinggal wae. Yo. Mangkat to. Heeh, tinggal wae. Tak munggah sik. Wis petuk iki. Bonjol lur. Yo Pak. Sesuk PKK ibu-ibu tak kon menolak boikot Pak Kades. Yo!